yang begitu sangat mempesona. Kita sambut dia, sang artisista siapa lagi kalau bukan Dewi Mahira. Selamat malam semuanya, warga pemulihan tercinta. Ngumpetakeun rasa sedih, li bisa dibebodo arane nempel ngati sing paling jero. Nunggul kisah najan demen kudu bisa melepaskan cinta, karena uang sing tegenggam wis gawe atin jarang wis kejem ada koleksi terbaru dari The Real of Music Nungul Kisah. Ada kejem spesial buat semuanya, warga pemulihan tercinta, Ibu Hajat, Bapak Hajat sayang. Sayang wis nyayang wong liyan, kita sing ngembung fotone kangen kapan ketemune, wong sejen sing diambu pipine. Seru ya Nok ya. Ulama sing ngambung fotone sampeyan sing ngambung pipine. Iya. Uang sing tek puja-puja wis tega gawe lara, janjine sampe kawinan arane jejer loroan, wong sejen sing ditulis ning undangan, najan demen kudu bisa lepaskan cinta, karena uang sing tegenggam wis gawe atin jarang wis kejem tega ninggalakan. Ya mungkin wis takdirnya ya, ditinggal pas sayang-sayangnya. Kadang-kadang Nok Dewi, kula sebagai manusia biasa, ora perlu sing arane takdiriku pengen kepriben parane. Berjuang wis, usaha wis, tinggal Gusti Allah sing nentuaken. Iya, kudu ikhlas ya. Iya. Uang sing tek sayang-sayang wis nyayang wong liyan, Terus kita sing ngembung fotone kangen kapan ketemune, wong sejen sing diambu pipine. Ya Allah ngenes pisan. ora adil ya. Orang adil, harusnya tadi ambung juga. Salah sampeyan.
sampai lagu Kejem